Siap, Grok. Pe moron dino siap yo. Ngono wis no, sikil wis. Ngene. Yo, pacule no piye? Pacule piye ngene? Dol pudah. Petani kok. Ngene. Lah. Nah, siap. Ya wis. Siap, Grok, wis. Bisa. Cek perlengkapan. Siap. Katok. Agak piye no? Bener ah, kamu siap. Siap, bolong sudah semua. Jaket, Siap. kapiin jaket temi Mas yo. Lah piye? Sawes ora Ora apa-apa. apa-apa. Pacul? Siap. Wah. Topi? Siap. Oke, siap budal ya. Siap budal lo yo. Siap, Pak. Balik kanan. Malah baris-berbaris piye no? Lah wis melu wis no. Ora salah baris. Yo, ben koyo Pak tentara ngono ah. Ono kok Pak tentara. Yo ben ah. Ora salah wae. Wis nyatet wae Ya ya. mana ta oke ya. Balik kanan. Melaku. Iya. Balik kanan gak mlaku. Yo, lha wong Jawa ya piye nah. Balik kanan maju ngono ya, Doro. Gak melaku ah wis no yo. Mlaku wis karep. Wis samano ta wis no yo oke ya. Balik kanan. Melaku. Balik kanan melaku kudu tak warai iki. Masa balik kanan mlaku. Gerak jalan. Iya. Balik kanan mlaku. Langsung ngono. Langsung ya wis ayo. Iya. Ayo. Balik kanan. Melaku langsung. Ora lucu. Dede apa no ayo. Iya malah guyu. Ayo. Langsung harus sawah ayo. Ya ayo no. Malah baris-barisan Ayo. Endi no salam. Nembel. Kok sih memur sawah kok. Aku burama. Ayo rono. Malah dagu saiki. Wah. Endi no salam. Satu. Cedak. Iki Lah muni cel medono kok ora kena nek iki salam. golek nang nggon adem mo. Adem iya aku mau ngape turu apa ngene adem. Iya. Kita bayar ya nggo turu tak yo. Yo. Dangku gawe. Ngambil paculi iki. Iya. Linggih aku. Lah kok ino men iki. Sing duwe sapa? Pacal cekelem malah. Pacal tenan malah. Aja goleki wong. Lah kok ngotenan iki? Lah cek orang. Ino ae kok. Wah. Saya mau bubuk dulu. Aduh, Cok sama turutan. Atang yo mau cari Ino-inoan kowe ngono. enak ah. Enak Ini dadi bos. Ya, Enak Cok. ngene iki. Sah, kita mergo lanjutno. Oh, Bubuk cantik. Boleh nih. gak kena kok. Ora kena. Terus lanjutno sing Sampe semape. jaminane ora ono ngene kok. Jaminan kok gurih ah, mergo ora kayak jaminan yo. Kesel. Ngene cah. Ora ono jaminane kok. Engko jaminan. Ngobe-ngobe ya ora ono. Aku tak golekno banyu kali. Dokem ngono. Gak apa banyu kok sing ngeteri rene no. Sapa sing terizin? Iya. Aku di pesugihan no. Iya no masa. Jangan kowe pesugihan no. Ini selalu. Woi, Kesel kok mocal-macal ae. ready apa tekan kene? Itu ya. Eko. Rene tenan. Ben. Wah, apa dek ngene iki nek kene? Paling darah kok kowe no. Wah, apa? Macul no. Iya paling. Aku ya. Matamu awak dhewe dhuwit akeh kok kon macul nyapa lho. Lha apa nek kene iki? Awak dhewe tilik sawah iki lho, sawah iki arep panen kok. Sawah ndi? Iya sawahku no. Ngene sawah tenan Iya iki. sawahku iki. Lah kene ini apa? Macul sawah cah iki ya? Lho, Pasami sawahku no. Piye no? Endi? Aja guyon tak macul kowe. Tenan lho. Kadani. Aku ora di sawah. Lho terus apa kon apa dik mau? Tak gambar. Cah enggak apa wong suwe cah. Cah wong gerang enggak apa
Gono tenan iki Ran. Iya iki gunanku sawah aku iki tilik sawah nek apa nek gak tilik sawah. Jamput kowe. Aku ora di sawah, Cah. Lah terus aku macak koyo ngene gambar blok kok iki. Iya. Babi kowe ya. Nah iya. Wah apa Ran? Sampai ku muni. Walah ayang beb aku. Ayang beb. Kok duwe ae. Pacar. Kok duwe ae. Ono apa? Ayang bebem. Iki si cetan iki. Cek delok aku. Lagi apa? Delok. Ngecat. Delok iki nih delok iya. Dicat pacaran. Iya, ngecat. Kaya apa no pacaran proyek? Iya lah. Ngecat. Proyek ini dah. Yo gak ngono, Cuk. Ngecat iku. Apa yo ngene ngecat warna-warni iku. Kirim pesan ngono lah. Kirim Ah, iku ngono lho. jenenge apa mbah iku? Delok. Delok iki Apa no? San suara ngono kok. Lho. Loh, Sik tarungane ya. ya kok ono raine. Kok ono? Ndak sih kok. kono ana raine ku. Iki pengen rungokno suarane pacarku. Iya. Delok rene. Delok kaya. Kita putus. Gayam kayak uang. Malah diputus. Cuma Dik. Loh, Kok malah ndi malah mlayu rono. bahaya. Bahaya iki. Bahaya napa? Nek kedat piye? Ngono kedat. Ya menawa iya. Cah wedok akeh kok kedat. Ampun nek teke wis peteng. Iso tikung rungokno iso cuci wae kae. Ya iya aduh. Gayane kayak uang. Lah iya. Ya tapi ora uang. Lha opo? John. John apa? Enak terus. HP ini dibuat nek kono. Iya, temu ae piye? Walah, main. Wis buka itu ora buka sandi yo. Ah, semono sandine. Aduh, patene. Kok dol ning counter? Ojo ah. Wis balik. Frustasi cah. Go kowe ah. Yo tak sakane. Ah, Kok gak iso mlebu? iso. Ah, Kok iso. mlayu rono cah ya? Iya, tuh. Ora bototno. Iya, beno nek kedet malah. Ora mungkin. Kok ora mungkin jenenge kemungkinan kok. Iya, ayo. Kemungkinan bisa jadi kemungkinan. Alah, ngomong ae. Wis aja macul yo. Hai. Tos kok kabeh ngene malah. Sik. On gadung iki. Kadane aku diputus pacarku wis. Gak iso mikir. Aku wis ndak kuat orane ngene. Wis los dol. Gadung wis. Wis ndak kuat tau carane ngene. Obel. Kuat. Aku enak rene. Mama mati. Mama. Jangan mau kerja tak perlu malah. Ini kerja apa? Ane sebelah. Jauh ndak kuat gak iso mikir aku. Lah kok iso piye no? Putus Gak cocok mau. Cocok. Kayak pengen kerja tenan anjen. Yo, aku sudah kuat. Turu. Ah, turu nikan tak cekel. Iya nih, katanya. Oke, ngono. Ndak mirip om, ndak tahu. Ini nih sana yo. Dat. Tenggelam Ayo. turano terus. Kene mati ya. Bisa Ya, lah. bisa. Yo, gaya apa kalau mau HP kedat. Rasa kedatan, tak kayak HP 6. Mau buah, tak temu saya mulai. Mulai. Cuna nek ndak kok. Ora usah. Ojo, mulai. Wah, aku buat tinggal ngene iki. Kari. Ayo, ya lah.